Malik rek anu ne. Zoom-e. Jaluk mati iki. Pateni 2 menit. Reset. Jadi restart anu ne. Kamera. Aleng ping pindu isan. Lah, munyer mana? Apa oi? Ndak enak paling. Ono sing ndak enak paling. Lah sewaji mule. Apa bengi rek? Apa bengi kuwi? Sik tas ketok e. Kayak bantal kok ya. Pokoke dudu pempes. Kali kadang pempes ngono sing garai anu nyantol nang kipas yo. Pempes-pempes iku wis. Makane wong lek gua pempes dek kali kan. Akhire pempes e kuwi nyale abang. Pempes e mau nyantol dek baling-baling. Yang kipasnya jokong atau sepit akhirnya sepit te mandek bahkan kipasnya kapal ya iso kena anu sampah ya kan kayak sing jare ini pendekane sinar laut aku diomongi waktu
kapal KRM itu jare awale Allah abot rasane tanganku. Satu koma delapan apa ombak apa 1,7 Mlebune halus koyok koyok aspal. Oh nombak koyok aspal. Oh no tarik maju anu mulai yus kalem mbak yus. Kayak cedek anda ketok mbak ya.